Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah ila nikmatillah la haula wala quwata illa billah amma ba'd. Nuwun. Lumintuning pudiastawa saking Gusti ingkang Maha Asih. Temaham babardaya pangaribawa ingkang tumanduk dhateng para kawula dasih. Kacehna ing salebeting kalenggan menika panjenengan menapa dene kula. Keparengaken kempal manunggal kanthi kebak ing kabegjan katentreman kawilujengan minggahipun kabagas kawarasan. Semoga sami manengku puja brata dhateng ingkang hamurba hamasesa nuninji Allah Subhanahu wa taala. Mugi salwiring gati purwa madya dalasan usananipun saged kasembadan lulus raharja kalis ing rubeda. Boten kesupen salat miwah salam mugi konjuk wonten Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jalma ingkang dados mamane ing jagat mustikaning bawana ingkang panjenengan lan kula tansah nyadong-nyadong sawatipun benjang ing yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Wonten ngarsanipun para pepunden sepuh, para pinisepuh tuwin para sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang tansah kinabekten. Dumateng para pangemban-pangemban praja, para satriya nagari ingkang minangka dados pangayomaning para kawula dasih. Dumateng para alim, para ulama, para kiai ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning Ilahi. Ingkang minangka dados panuntun kiblating panembah ingkang pantes sinudarsana. Dumateng hamangugati nuninji wonten Ibu Siti Suriah ingkang satuhu bagya mulya. Ugi dumateng Barya Agung saking Besan nuninji wonten Bapak Suyat dalasan Ibu Jumiatun ingkang mijil saking Laladan Tempel Bumi Ayu Weleri ingkang pantes tampi pakurmatan. Lumeber sanggiyaning para tamu kakung semana putri ingkang winantu ing suka rahayu. Ing titiwanci pepanggihan menika keparenga kula marak sowan ngabiyantara hanggempil kamardikan panjenengan sedaya. Awit dene kumawanto nyegek saha munggel anggen panjenengan sami eca sekeca wawan pangandikan kalian para kadang santana miwah para warga Wandawa. Kinen lantaraken adicara panggihipun risang pinanganten sarimbit nuninjih Wara Ayu Siti Fajriah kalian Bagus Eko Sulistyo. Sagunging para tamu kakung semono putri ingkang satuhu kinurmatan. Penganten putri wis purna anggenipun ngrasuk busana. Samangke penganten putri badhe marak sowan ngabiyantara wonten ngarsanipun panjenengan sedaya. Rawuhipun penganten putri saking sasana busana tumuju ing sasana rinengga sinubagya ununging gending katawang Sekartejo kapratitisaken dening Ibu Juru Sembogo saking Sanggarias Ira Salon, salah setunggalipun sanggarias ingkang profesional ingkang ngutamaken kualitasipun. Soroting pandam sumula hamadang ijroning pasarean ngenani wadono rembo-rembo kalingan nandang ranan manah engkung sumungkem guling binarung swaraning pradangga munya hangrangin ana gondo arum hangambar hangebu jroning sasana payiwahan nalya kawaryan ana teja hangging wong mapraba tuhu menika tejaning temanten putri ingkang binayang karimijil saking Tepaswangi kinanti manjing ing sasana rinengga. Sampating busana ingkang hangemba busananing Prameswari Nata. Tinon saking Mandrawa Abyor Mompyor Pating Galabyar
pating calorot. Katepuging sunaring Bagaskara ingkang hangrenggani lamun Cinandra kadya kilat hasesiring amucang kanginan denira lumaksana panganten putri membat madya lumageng wari melo keng wadana sumunuh gilar-gilar kadya kencana binabar sunaring hanetra handamar kanginan weweging pranaja sing set kapatet ing ageman pindha cengker gading piningit yayah jebol-jebolna mengkak madya ingkang minangka setu bandaning sarira kecating dening pating galabyar dening rerengganing canela ingkang tinaretes ing wates Nawaretna lamun ginanta ing werdaya candrane kaya werdu angga sastra lumaku ing wanci dalu dasar rikma hangamak kembang bangkung kelaparane nyela cendani alise nanggal sepisan sinabung lir banyu pinulas netra blalak balang sebungkur grana kang ngrunggih lati manggis karengat sinungging eseme kang pait madu prastika sagunging para tamu kakung sumana putri ingkang maha bektama ngaturi wuninga bilih penganten kakung sak pangombyong sampun katingal prapta wonten ing wiwaraning paiwahan lan pahargyan rawuhipun pinanganten kakung sinubagya uninging gending ladrang wilujeng kapratetisaken dening Ibu Juru Sembogo saking Sanggarias Ira Salong Gala ulat kati tatep hambaro kang pamulu alus manis mawekum menyar mawa Prabu kentar sumirat-sirat hamba Bartejamaya saya dangu saya cetha saya caket saya ngalela pranyata tejaning temanten kakung ingkang binayang karimijil saking Wisma Palerman kang tumuju ing sasana paiwahan mubyar busananing penganten kakung ingkang hangemba busananing Narapati lamun kadulu katon agung merabu miwah merabawa agung ateges kebak ing kaendahan kang sanyata adilihung dene merabu ateges pindho jejering Narendra kekebekan ing kawibawahan luhur Merabawa ateges Sinung Prabawa Edi endah milanggoni dampyak ingkang samya hangayap penganten kakung pinaragan dening para kadang santana miwah para warga Wandawa. Dasar penganten kakung hanyar dula lapo tindake riyak hanggaja ngoling lembean kadimerak kasimpir sarira hambrabata sumbadra ing griya tan mingko saliring kewuh yen to tamtama Sumbaga Wiratama Prawira Jayeng Palugon tatak tangguh tanggel jawab rating gendon sagunging para paraga ingkang sampun hangaya wajib
Hambuk bilih samudayanipun sampun satata, adicara panggihipun risang pinanganten sarimbit badhe enggal kapurwakan. Dene panggihipun risang pinanganten sarimbit Surabagya uning ing gending kodhok ngorek nuwun. Wis dumugi wayang mangsa kala dumawahing saking pangaosing Gusti ingkang murbeng dumadi. Nalika semono ana titahing Gusti ingkang asipat jalu tanampi wanita. Ingkang sumedya hanetepi jejering agesang ngancik alaming bebrayan. Amestuti ilo-ilo ujaring para kina ingkang dahat minu dipundi sarta anglaluri laksita harja nulat edi endahing budya luhung umiring sesanti tistising tias marsudi mardawaning budya tulus budya ateges budidaya tuwuh saking oksiking penggalih wondene tulus saliring pangesti ingkang tumuju marang kautaman tansah panerengake kawuryan Sri penganten putri wis jengkar saking sasana rinengga hangayap sang yaning para warga Wandawa tumuju ing sasana pinanci Balang Gantal. Saksana kumlawi pestane penganten putri sarwi Hambalang Gantal mring penganten kakung ingkang winastan gondang kasih. Datan saronta penganten kakung Giya Gumantya Hambalang Gantal mring penganten putri ingkang winastan gondang tutur. Menapa ta wujud werdining gantal ingkang kinarya dadya bebalanging penganten sarimbit. Pranyata menika wujuding gantal dumadi saking sedah linting alit sarta tinangsulan lawe menang awarni seta. Saha pinilih suruh ingkang matemu rase. Ingkang amangku werdi senajan kang sajaga jejer priya, kang sawiji jejer putri. Lamun wis manunggal tekate bisa manunggal cipta rasa miwah karsane pinasi dadi jatuh kramane. Mecah tigan sampunipun balangan gantal penganten kakung lajeng marebegi Antiga ingkang cinaket ing Bokor Kencana saknalika kanggang Antiga tinapak ing padha pecah saknalika penganten putri lajeng tumungkul konjem Pratiwi lampah jengku arsa hamicii samparaning ingkang garwa pratandha dadya garwa ingkang bekti marang kakunge. Datan rinasa wigah-wigih giya hangampil toya sekar setaman ingkang ginanda wida ing jebat kasturi kasiramaken dhateng padanipun ingkang garwa. Menawi kawilijinging lesan penganten putri saged hangandika, Kang Mas kula ngaturaken sungkem pangabekti lan tansah nyuwun raos pangapunten. Purna denira hamiji samparanging ingkang garwa ingkang amangku werdi lan pralampita ngicali saliring sukirta tulus mulya manggih raharja katon kambang kumambanging sekar triwarna kang haning jero Bokor Kencana mawar melati miwah kantil yekti menika pralampita lamun winawar ing tembung manis lumantar kedala ing lati dadya papaning Jagabrata kang hanggung kemantel-kantel ing padoning netra tumameng tungtunging nala singkep sindur paripurnaning gati kang titi laksitana adicara panggih penganten sarimbit wis jumeneng kanthi asta ginggang sarambut pinara sastra
sarwi sinenggepan sindur dene ingkang ibu. Menawi kailing jenglesan bapak saged ngandika, wis kene Mbak Yu, tak tuntune ponakanku, tak gendonge ponakanku. Mbak Yu nderekaken wonten wingking. Iya, Dik. Bebrayaning putra Sarimbit tinuntun reheng kautamen. Pinayungan budi rahayu. Wani marang bebenar wedi marang kanistan. Sang Laras Moyo memuji asung pangastawa. Umir ingkang dawek winiwaha, laju manjing ing sasana rinengga. Lulus raharja, sirna saliring rubeda. Prapting madyaning sasana rinengga sindur karucat dening ingkang Rama, giya ngadani adicara bobot timbang. Bapake lenggah riyin, ibuke jumeneng ngadeg Bu berdiri. Penganten kakung lenggah wonten jengku kanan, penganten putri lenggah wonten jengku kering. Masih lenggah Mas, lenggah wonten jengku kanan ya, dengkul kanan. Nah, kanthi asta karangkulaken ing pamidanganipun putra kekalih bapak astane dirangkulaken Pak. Lah ngoten. Sineksenan dening ingkang ibu saha para kadang santana miwah para warga Wandawa. Menawi kailijing lesan ibu saged ngandika, pripun Mas, abot endi anak mantu ana apa anake dhewe? Padha abote Mbak Yu, iki pratandha dhewe ora kudu aja nganti beda-bedake endi anak dhewe lan endi anake mantu. Tanem tandur utawi tanem nganten. Sak sampunipun bobot timbang penganten kekalih lajeng jumeneng sesandingan hangungkuri sasana pinajang. Daya-daya ingkang Rama ngadhepi putra kekalih kanthi rasa asih sarta kebaing sutresna. Den petak pamidanganira risang pinanganten Sarimbit amri lenggah kanthi tentrem sinuyudan dening para kadang santana miwah para warga Wandawa. Ibu lenggah. Sagunging para tamu kakung sumana putri ingkang satuhu dahat kinurmatan, alhamdulillah pinanganten Sarimbit sampun kalampahan panggih. Keparenga giya ngadani adicara tampa kacar kucur. Masnya berdiri, Masnya berdiri ya. Kacar kucur Gunakaya. Penganten kakung wis jumeneng asta tilam lapus, isi beras kapurata Jawa Keta Sekar Manca Warna. Sarta arta receh diangkat malih sekedhah. Kasuntak ing pangkone ingkang garwa tinadahan mawi sindur. Pralambang jejibahaning penganten kakung wajib tanggel jawab dhateng garwanipun. Gunakaya wohing pakarti risang kakung kedah kapasraken dening ingkang putri. Hanggenipun nampi datan ingkang mrebel. Suka pratandha benjang ing tembenipun badhe dados garwa ingkang gemi ngastiti ngati-ngati. Liripun saged ngubetaken Gunakaya wohing pakarti ingkang tinampi dening ingkang garwa. Kacar kucur atuta kaya sedulur. Kacang kawak kedele kawak atuta kaya sanak. Sak kawak-kawake kacang, sak kawak-kawake kedele isik kawak pengantene. Kembang jambe yen awan kadya wong seje yen bengi padha karepe biar klekar muga enggal duwe anak. Bapak simbok anak lanang apa anak wedok? Anak lanang ugi anak wedok. Sak sampun kacar kucur penganten Sarimbit badhe ngadani adicara dahar kembul. Dahar nedha kembul sekul walimah.
Dahar Kembul Bujono. Mugi manggih sih katresnanipun penganten kakung putri jumbuh ingkang ginayuh. Sayak-sayaka kapti sembodo ingkang sinedya lestari ingkang kaesti. Gantosan mbak diulang diparingi lawuhe ben merasa hak nggih samonten riyen Dik gampil mangke nambah ya Gusti ampun kesesa Mas nggih nggih mbake salek luweh Mbak nggih Mas matur nuwun iya Dik sak sampunipun dahar kembul kersane boten seret, kersane boten cekuken. Penganten kekalih pinaringan toya wening. Toya Purwitasari. Sak sari-sarining toya. Toya wening kang mijil saking Kendi Pratala. Kendi tegesipun lemah, Pratala tegesipun wadah. Toya Purwitasari diunjuk nyes seger sumrambah mring sak omah. Jaman riyen dereng enten kulkas Bu, ngunjuke saking toya kendi. Nah, boten enten es ijo. Nyes sumrambah mring sak omah. Mresa barang pakarti ingkang arsa linampahan linambaran kanthi weninging panggalih miwah menebing kalbu kang tinemu hamung hayu hayem hangayomi. Bapak Ibu saking desan katuran minggah Pak. Sasat ginunturan segara madu penganten sarimbit wus ngurmausi kabegjan ingkang sinandang. Pramila penganten sarimbit kepengin ngaturaken sungkem pangabekti dateng tiyang sepuh kekalih Bapak Ibu saking desan lenggah Bapak Ibu lenggah. Ugi badhe nyuwun tambahing barokah pangestu dumateng tiyang sepuh kekalih kanthi adicara sungkeman. Nggih, penganten putri kasuwun nglolos wangkinganipun penganten kakung. Wangkingan tegesipun keris, keris tegesipun duwung. Sinubagya uninging gending. Mugi rahayu kapratitisaken dening Ibu Juru Sembogo saking Sanggarias Ira Wedding Organizer Ira Salon Mbak Ira nggih. Penganten sarimbit wis jengkar saking dampar ngabyantara mring para pinundi. Estining penggalih muhung sumedya sumungkem angoswa pepadanipun Pak Lek lan Ibu Sikra tumungkul amar kaluyayah konjang ing Bantala wadananing penganten sarimbit. Tangkeping asta sumembah ing jengkukanan sinartan weninging cipta rumasuk ing sanubari anyanyadong rementahing pangastawa saking Ibu lan Pak Lek. Bapak apa kula ngaturaken sungkem pangabekti ugi kula nyuwun tambahing barokah pangestu Bapak. Iya ya Ger, anakku rak dadi apa tak pangestuni awakmu sak keloron. Muga-muga awakmu sak keloron anggenipun gebyur keluarga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Ger anakku. Nggih ngestakaken dawuh Rama. Pangestuning Rama lan Ibu wis atruju jumurugi marang palakrama. Ibu apa kula ngaturaken sungkem pangabekti ugi kula nyuwun tambahing barokah pangestu Ibu. Iya ngger anakku sak keloron Ibu mung bisa dedonga muga anggenira palakrama bisa manggih kabagjan lan kamulyan tebih ing sukirta lan godha rencana
sarta dak sesuwun ing rina pantaraning rati nggih. Muga enggal antuk talining brayat ya iku wujuding pratima ingkang bangkit tata lan janma kang datan liya momongan minangka renggeping wismaya nggih anakku. Nuwun Ibu. Wis paripurna panganten saribit anggenipun sungkem pangabekti dhateng tiyang sepuh kekalih. Lajeng jumeneng kanthi kebak tata lan kasusilan subasitaning putra dhateng tiyang sepuh kekalih. Jumangkah lon-lonan arsa hanglegahi dampari nengga ingkang sampun kasastra sarwa sarwi edipeni. Alhamdulillah adicara panggihipun risang pinanganten sarimbit sampun kalampah kanthi gancar lancar nirbaya nir ing sambikala. Salajengipun kadang kula Dewi Arum Dalu nggih badhe beksan nggih badhe paring panglipur dumateng panjenengan sedaya saking Sanggaria Stari Ira Salon. Sumangga Dewi Arum Dalu. Ya.